goyang kiri masih bersama Nyung Rido Pano ingati pun bandek kami dening Bopo Imam Mokhtar asik ayo dirake yo kiri yo palagan anggeret aprang pupu watyo bolo rasep so kaseser ngayuk ya butane podo sirno iku muro suarane watyo budal sigra mangsa maju ing palagan anggeret aprang pupu watyo bolo rasepso kaseser ing ayung yo butane podo sirno Aku di kono ketok nomor di sawang nek ana apa-apa. Oke, apa PT?
cerita lawet becek ing palang thank you.
Ayo yuk, sing semangat yuk masih.
putih nek kuburan opo di kuwi jenenge bojone abang abang rapot tangan opo di kuwi jenenge rambutan godal gandul rasa rungan opo di kuwi jenenge gandongan gondal gandul warna-warna yo dik yo iki jambu iki nongkrong gandul aku yo nafas yo ana terong ana gondol gondol gandul ana kuncine mbok rada wasyo ayo nabian panas tetep los pokoke masih ayo los masih ayo bersama Rigo Pandro ae Jangan bosin, boboi mau tak jauhi. Papakah pengen terus bosin? Wilo, bosin yang bos. Ini lo tahu lo hanyar. Wilo, bosin jauhi. Papakah teko kan malu. Oh,
Ayo, ho ho ho, los pokoknya, ayolah guling Dewi bermencut, ho ho ho.
aku nek iki. Aku kadung tresno ku tenan-tenan ora mbek ibangi. Ya sambat karo bose kuwi lho. Sakno, sakno. Oh,
Jengger. Waktu benak yuk lembutnya yuk untuk benak. Ngono. Masih bersama tu, Rigo, Pak Jawa, Pak Galos masih. Dikai baju suci kan, ayo kan, was, no, bersama Nyuk Rigo Pandowo original, Panggalos masih, Bobo Imam Mukhtar, no, was, ayo, Audio Production matur suwun, thank you. Was ya ya lo was ya lo ayo manut marang bapa ayo. Ayo manut aku bali popo, aku bali popo, aku seorang kuat popo, panas banget popo, lo was ayo. Enggal Bali ayo, enggal Bali ger, makut makomong ger, Pak Galos. Los bapak, Pak Galos masih bersama Yuk Rigo. Piye Mas Narko jalu apa? Jalu adus. Jalu didusi barongane. Walah. Barongane urung adus. Nutupet mangalo. Buka jumpono banyu suci ken, ayo ken tinggi ngedusi barongan kuwi ken, ayo Panggah los masih bersama Nyuk Rigo jahat.
puluh kok kartu kafe ayo manut para bopo. Bersama Nyu Rido Pandowo.